Halo semua teman-temanku yang kece-kece, yang keren-keren. Di video kali ini saya mau mengabadikan perjalanan kisah cinta Mbak Anissa Putri. Karena hari Minggu tanggal 27 September 2020, Mas Adi sudah membulatkan tekad untuk melamar Mbak Anissa Putri. Sedikit cerita tentang Mbak Anissa Putri, saya akan membacakan story IG-nya Mbak Anissa Putri ya. Alhamdulillah wa syukurillah. Sedikit cerita ya, asli gak nyangka-nyangka akhirnya bisa seperti ini. Karena serba dadakan kayak tahu bulat digoreng dadakan. Kenal waktu puasa, dia main ke rumah pas lebaran. Gak ada kata jadian apa gimana kayak anak ABG zaman sekarang. Jadi sedih. Dia bilang katanya akhir tahun orang tuanya main ke rumah. Gak nyangka belum akhir tahun sudah ke rumah. H-4 baru dikasih tahu kalau tanggal sekian orang tuanya mau silaturahmi ke rumah. Kita dari pihak cewek gugup dong. Belum pernah nerima tamu banyak. Aku kira dia ngeprank. Ternyata enggak. Perkenalan kita cukup singkat ya, belum ada 4 bulan. Duh, jadi terharu membaca story IG-nya Mbak Anissa. Nah, buat Mas Adi, semoga Mbak Anissa itu adalah tulang rusukmu yang hilang ya. Semoga bahagia sampai akhir hayat dan tetap menyayangi orang tua walaupun sudah berkeluarga ya. Amin. Oke semua, jangan lupa untuk di like, di komen, di share dan di subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak, para ibu, ingkang tansah kawula hormati. Mabil khusus panjenengan pun Bapak Sujono. Bapak Sujono. Ingkang minangkani Pak Lek pun. Baik. Nggih, termasuk Pak Lek nggih, Pak Lek. Pak Lek. Lan ugi panjenenganipun Ibu Sumiati, nggih, terus ya. Oh, Ibu Sumiati yang kang budi. Oh, nggih. Alhamdulillah. Nggih, wantesan maane ayu anake ayu. Ingkang tansah kawula hormati hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sadèrèngipun kawula ngaturaken wonten ngarsa panjenengan sami langkung rumiyin kawula tansah ngaturaken muji lan syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi pinten-pinten nikmat taufik hidayah dumateng kula panjenengan sami. Alhamdulillah wa syukurillah kula sok panjenengan saged berkumpul menunggal saged sowan kanti selamat mboten wonten alang sungan punapa-punapa wonten dalemipun Ibu Sumiati sak keluarga kanti keadaan sehat wal afiat mboten wonten alang sungan punapa-punapa. Mugi-mugi kekempalan kula panjenengan sami tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala mukto pinten-pinten manfaat lan barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Sholat sholat kepada semua kyo kunjuk wantang ngersan kunjungan kita akan sing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu kemukio kalau panjenengan sholat sampai kau syafaat pun minat dunia dan akhirat. Amin. Amin. Ya Allah alamin. Para rawuh para legasami saking sedaya keluarga nipun Ibu Sumiati. Alhamdulillah wa syukur matur sumun sangat atas kekompakanipun panjenengan sak keluarga Ibu Sumiati. Lan ugi mboten kena nyono-nyono nek kados siap kados ngaten serba ada. Niki mangke mboten betani napa-napa tapi ngentekake apa-apa niki mangke.
buat napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun sanget ingkang saestu. Muga-mugi amalipun Ibu Sumiyati sak keluarganipun ingkang kesiapan ingkang ageng kados mekaten, ingkang menghormati ingkang agung kados mekaten. Muga-mugi Gusti Allah membalas langkung sae, langkung utami daripada ingkang sakpunika. Muga-muga dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala, dipun tambahi rezeki ingkang kathah, kalan barokah kantos turah-turah kanggo kebutuhan napa-napa kemawon. Amin, amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kawula sowan sak keluarganipun Mas Gisan. Kula nek undang kalian nang Gisan. Kenang Gisan dados niki ingkang Slamet Riyadi niki ponakan kula. Minangkane kula makili dhateng sedaya keluarganipun nang Gisan sak keluarga sowan wonten dalemipun Ibu Sumiyati kabure silaturahim kaping sepindhah. Kaping kalih badhe nangkletaken putri ingkang dipun paringi asma Anissa Putri Aryanti nggih leres nggih. Nggih. Oh niki bocah niki. Alhamdulillah. Kok kula niki. Nggih niki. Nggih. Masyaallah. Bocah blalak. Ayu. Mister ngantem dhuwur. Mulan ponakan kula remen sanget. Nggih mugi-mugi mangkih niki dipun tampi ingkang saestu. Muka-muka mboten dipun kecewaaken. Istilahe nek mitur ponakan kula nggih Pak, niki nek mitur perahu supaya ana sing duwe, ana sing naleni dhisik. Cara nek tali perahu sampun dipun cancang kalian tali ingkang kenceng, kersane mboten kentir, mboten ditemu tiyang sanes kan. Berarti ana sing duwe. Tapi mangke insyaallah Mbak Anissa Putri Aryanti mangkeh ditaleni kalian ali-ali. Ditaleni ali-ali kenceng kersane mboten saged mereka-mereka wonten sing matesi. Oh iki alaline sapa? Oh alaline Mas Gisan. Ali-ali kene Aryanti. Bapak. Bapak Slamet Riyadi. Dadi mboten kemana-mana nek niki bilih wonten ingkang naleni Mas Slamet Riyadi. Ngoten nggih Bu Sumiyati. Sampeyan tampi nggih Bu nggih. Nggih alhamdulillah wa syukurillah. Dene masalah hal-hal lain, masalah sak terusipun mangke dipun rembak bocah pun kiambak kalian tiang sepuh mangke kersane nggih niki istilahnya nggih naleni niku wau nggih saderengipun ngaturaken maaf ingkang sak kathah-kathahipun dumateng Ibu Sumiyati sak wau ngejak tiang kalih tiang sekawan tapi berhubung sederek-sederek niki dong mireng ndarung dong kula tak melu kula melu kanan kiri melu lah niki dadosipun tiyang kathah ingkang kados mekaten mbok menahi panjenengan sedaya mboten siap natanipun siap kados ngeten pun matur nuwun sanget ngaturaken maaf dumateng Ibu Sumiyati nggih Bu nggih mboten kena nyono-nyono lho kok sak mobil lho kok ana tambane truk malih nggih ngoten nggih niki silaturahim istilahipun naleni nggih naleni kersane bilih padhalipun dadaan mboten istilahe kurang rong sasi napa sesasi nembe dipun rembug kadose pinten-pinten nggih sekawan dinten nggih dadaan ingkang kados ngoten ngaturaken maaf ingkang kathah dumateng Ibu Sumiyati kersa ngaturi maaf saking keluarganipun kawula sedaya ngoten nggih Bu nggih mangke mbok menawi wonten napa-napa mangke saged bel-belan insyaallah mangke
kali dipun petani alam ingkang sampun siap mangke dipun nggih akan nggih. Kersane dipun tuk foto, kersane wonten saksi, wonten bukti ngoten nggih. Sampun nggih. Sampun saking kawula sak keluarga. Mbok pilih kirang saya anggenipun kawula ngaturaken dumateng Ibu Sumedi sak keluarga. Kula sak keluarganipun Mas Kisan nyuwun maaf ingkang kata. Saking kula akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bidah ngaparakan puji syukur wonten asatur yang subhanahu wa taala. Agen panjenengan rawuh lan kula panjenengan sedaya sakit makembar wonten majelis wonten halangan sedekah kula amin. Amin. Selamat ngawi salam kita ujung aturaken datang tujuan kita. Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sampun pun dipundi menapa kang tata suatu satu pun. Lan mugi mugi kula ajal sabar di kula tak ngendel dana amin. Nggih, matur nuwun sanget. Anggenipun arahku Bapak Ibu sedaya. Ibu Sumiati ngaturaken matur nuwun sanget. Nampi napa ingkang dados sajatipun nak sinten iki wau. Selamat selamat yani ngadong jauh tangan ke kalih mergi mriki pihak istri ingkang sampun wonten nang Suli nggih matur nuwun sanget namine Gada Putri niku napa niku momong niku ngene serah di ribet nggih ta jaman saniku nek pun wonten sing naleni nggih insyaallah piyambakipun lega-lega ngoten wae. Sampai kali pun, mohon pangapunten, namine Rondo ni, sokatannya nopo mereka jadah sak nak wanten ipon ni, nek wanten maaf ye, nopo ni ku kirang laku ni, mohon ngapunten cakap. Nopo malih, ipun sampun ipun kita akan sak wanten katai. Ibu Sumiati ye, ngatur akan pan, nopo ni ku matur nuan sangat, anggen ipun betul semuanten katai ni ku. Boten sakit balas menapa-menapa. Rasa sampunipun dipun tangsuli nggih niki namine kula niku mbahinipun. Nggih kula nggih nderek bungah. Namine putu pun wonten sing nyancang ngono nggih nderek bungah ngoten. Lah dening napa niku aturipun bapak niku mangke sedayanipun dipun rembuk mangke buri jarane wonten nggih. Nggih kula nyemangaken namine sing tiyang estri niku kanton nembakaken kalih tiyang kakung ngoten. Nggih terkadang pami dadak wonten nggih. Duka mengke wong namine tiyang wedok nggih. Nggih dadak wedok tur niki nggih kok rada melih. Nggih pripun melih ngoten niku mangke anggen nyapaken napa kemawon nggih duka pincing nek pun donge napa niku adike niku kepengin lek omah-omah ngoten. Ya keluarga niku nggih saderengipun angsale paling pas kota kirang rame penggalih nggih kula sak keluarga nggih nyon. Pangapunten sami. Semanten rumiyin wekti dipun malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rohim baik age. Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sekarang acara resminya sudah selesai ya teman-teman. Tegang banget sih Mbak Anissa. Sekarang kita akan sedikit bersantai untuk menikmati hidangan yang telah disajikan. Selamat menikmati.
acaranya sudah selesai dan pihak dari keluarga Mas Adi sudah bersiap-siap untuk pulang. Hati-hati di jalan ya bapak-bapak, ibu-ibu. Semoga selamat sampai di tujuan. Dan sampai bertemu lagi di lain waktu dan kesempatan. Share dan di subscribe. Terima kasih.